Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darain. Amin. Faslun hadza fasl fi ahkamit tadbiri. Rangake ing dalem pira-pira hukume tadbir mudabarake. Wa huwa utai tadbir lughatan ing dalem bahasane an-nadharu iku angen-angen fi awaqibil umuri ing dalem pira-pira pungkasane pira-pira perkara wa syar'an lan ing dalem syara'i itkun iku merdekake anduburil hayati saking sause urip wa dzakara nutur hu ing tadbir sapa al musannif biqauli kelan dawe musannif waman utai sapane wong ai as-sayyidu tegese utai sayyid iku idza qala tatkala ngucap sapa sayyid li abdihi maring budake sayyid maslan kelawan umpamane rupane idza mutu tatkalane mati sapa ingsun ana rupane ingsun fa anta mungko utahe sira hurun iku merdeka fa mungko utahe abad al abdu tegese utahe abad mudabaron iku wong kang iku budak mudabar yaktiku kang merdeka sapa mudabar utawa abad ba'da wafati ing dalem sause wafati Said Aisyah tegese Said min sulusi saking sepertelune Said ai sulusi mali tegese sepertelune bondone Said in kharaja lan mun metu apa kulluhu sakabehane abad minas sulusi saking sepertelu wa ila lamun ta ora kharaja ataka mongko merdeka sapa abad minhu saking abad bi qadrima kelawan kira-kirane perkara kharaja kang metu apa minas sulusi saking sepertelu ilam tajus lamun ora mengizinkan melestarikan sapa alwarasatu ahli waris wa mautai perkara zakara kang nuturhu ing mas sapa al-musannifu musannaf wa yawma min sorihi tadbiri ku tetep setengah saking pertelane merdekaake jalur mudabar wa minhu iku tetep setengah saking soreh aktaktu utahe lafat aktaktu merdekaake sapa ingsun ka ing sira ba'da mauti ing dalem sause mati ingsun wa yasihu sa apa at-tadbiru mudabarake bil kinayati kelawan kinayah aidon al halimane niyati ing dalem sumertane niat ka khallaitu kaya lafat khallaitu ngecolake sapa ingsun sabilaka ing dalane sira ba'da mauti ing dalem sause mati ingsun wa yajuzu nang lahu maring Said Aisyah ditegese tuan ayyabia utawi yen to adol sapa Said hu ing mudabar ail mudabar tegese budak mudabar fi hali hayatihi ing dalem tingkah uripe Said wa yabdulu batal apa tadbiru pemudabarane budak walahu iku tetep kedue Sayyid aidan halih maneh at-tasarrufu ta ngelola fihi ing dalem mudabar iku lima kelan saben perkara yuzilu kang bisa ngilangi apa ma'al milka ing kepemilikan kahibatin kaya hibah ba'da qabdiha ing dalem sadurunge nampane hibah au ja'lihi utawa dadekake mudabar sidakon ing dadi mas kawin wa tadbiru utahe pemudabaran takliku itkin iku nggantungake merdekake bisifatin kelawan siji sifat fil abhari ing dalem qaul adhar wa fi qaulin iku tetep ing dalem siji qaul wasiatun utawi wasiat lil abdi maring budak bi itki kelawan merdekane abad fa'alal adhari mongko ing atase qaul adhar lauba alamun adolhu ing mudabar sapa asaitu said summa malakanu memiliki sapa saidhu ing abad lam yaut mongko ora bali sapa adat biru pemudabaran al madhabi ing atase madhab wa hukmul mudabari utai hukume mudabar fi hali hayati sayyidi ing dalam tingkah uripe said hukumul abdi iku hukume kawula al-kini kang murni wahina idin ing dalem mangsane hukmul abdi takunu ana apa aksabul mudabari pira-pira penggaweane mudabar sayyidi iku tetep kedue sayyid
Wa in kutila lamun to den pateni sapa al mudabbaru mudabbar fali sayyidi mongko iku tetep kedue sayyid al qimatu utai aji kerta. Au kutia utawa den pekot sapa al mudabbar fali sayyidi mongko iku tetep kedue sayyid al arsu utawi tambalan wayab kolan tetep apa at-tadbiru pemudabaran bihali kelawan tingkae tadbir. Wa fi ba'di nusahi iku tetep ing dalem sebagian pira-pira salinan utawi lafat wa hukmul mudabbari. Wa hukmul mudabbari utawi hukume mudabbar fi hayati sayyidi ing dalem tingkah uripe tuane mudabbar hukmul abdi ku hukume budak al-kinni kang murni wallahu a'lam bishawab.